Wayahe ngempani ayam, guys. Lah wong sore ya anggone diempani, guys. Guys, sing tak empani jagone disit, guys. Banjur ini juga tak empani, guys. Tak dulang. Gue eman pol mbok, guys. Ayam beta sayang tak dulang. Apa maning ayam sosor. Kok di sosor, hehehe. Kipitike jeng comel-comel banget, guys. Weh, cilik-cilik kae nek urip kabeh gede li seneng banget inyong yakin, guys. Nek ingon-ingon iki nek ana sega lewi, sega wingi, sega bocah mangan orang tekan dadi orang mubasir ya, guys. Kenang kompak ayam. Ipiti kita dimek, guys, yakin comel banget.